Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa wal khatim. Ilahi tu pengiran ingsun antau te panjenengan tak alamu bersok ingsun. Wa ilam tadgum senajan ora langgeng opo atau to admini sange ingsun. Ora langgeng fi'lan khali jadi perilaku jasman kang mesti. Tapi fakot gamat monggo teman-teman langgeng opo to'at mahabbatan apane senenge wa asman nani ati. Lagi sing kudu mbok nut. Wa ana sikam sitok iku wae. Gusti jenengan nak ya pirsa, kula nak to'at iku ora tau konsisten. Kadang to'at, kadang ra sida, kadang kon. Tapi jenengan pirsa to nak niat kula to'at terus. Wah repot. Sikam sinut-nut tenan jebule. Wiridane Gusti jenengan nak tenan to, lek kula to'at ora konsisten, fi'lan jasman prilaku sing mesti. Kadang iya, kadang ora. Tapi jenengan pirsa lek nak niat kula selalu to'at. Fakot jamat mahabbatan wa azma. Lali kula kadang ngati hikam. Wong dunya kralo hikam kula bingung perkarane roh. Piye karepe? Lah iki cocok. Kula ngritik lah cocok kula. Ya, jadi Gusti jenengan nak pirsa, nak taat kula iku ora fi'lan jasman, tidak selalu konsisten tak lakoni. Tapi faqad damat mahabbatan wa asma. Tapi jenengan nak pirsa lah, nak kula seneng tenan mbek taat, dia niat terus taat senajan ora kasil. Niku cantik Gusti. Wis. Pokoke penak ngasih hikam ku penak. Wis pokoke penak. Wong nek kabeh kiai itu seneng wae. Kula riyen. Mbah Mundian nggih mucal hikam, Mbah Dolah Kacen nggih mucal napa? Hikam kata lah tiang-tiang soleh mucal hikam nggih kata. Kula kelas wis ramulang khataman ya malam. Ana sampean godang tenan. Gak paham lah napa? Khatam. Oh, godang tenan lah. Godang. Khatam hikam, khatam. Paham lho, khatam kok tak koyo paham. Saya muni paham sapa? Wong khatam kok tak koyo. Khatam ya khatam, apa hubungannya khatam apa? Tapi kan mustame'e pendengarnya tetap meyakini khatamu berarti paham. Lah ora usah lurusno. Nah pendengar mesti kesimpulan khatamu paham gak usah apa lurusno. Barno ae lho. Wah berarti ya hebat iso menengae nek disimpul loro. Lho iku rahmate Allah, paham ya? Ana wong salah paham iku. Jadi barno ae nek orang salah paham. Ilahi tu pirang ingsun. Kaifa halikoyo azim, kaifa azimu, halikoyo apa duwe azam ingsun. Kula kok gadah niat iku sepundi, toh wa antau te panjenengan iku alqairu dar sing meksa. Kula kok gadah niat apik iku piye, wong kadang niat apik ora kasil, njenengan sing meksa ora kasil. Tapi wa kaifa halikoyo apa la azimu ora niat ingsun, toh wa antau te panjenengan iku alamiru sing merintah nglakoni apik. Niku lucu, ngendikan ngono. Gusti, kula badhe niat nglakoni apik niku yo kadang-kadang ora iso, njenengan paksa ora iso. Tapi ra dhewe niat nglakoni apik lho jenengan sing ngongkon kan niat apik kok. Waduh, geneman kok. Kula kok gadah niat iku sepundi wong jenengan peksa ora kasil. Tapi ora dhewe niat wa antal ambil jenengan sing merintah niat kok kula rani. Niat akhire yo sok wis ngono, iki kan ngendikane ngono wae munajat iku wis. Wis ngono ora kena diterang lho pokoke. Pokoke khatam niku wae. Ilahi tu pirang ingsun. Tarot dudi utai mitir-mitir ingsun fil asari ing dalam beberapa makhluk. Mana ni asar memiliki asar itu bekas keutrohi Allah makhluk. Iku yujibu. Iku yujibu jalari apa tarot dudi budal mizari atau budal mazari yang aduwe jarak ambek jenengan. Kulo nuwa menggulai i makhluk mohon gusti dan jenengan kulo aduwe ambek jenengan. Fats makni mongkong ngumpul no panjenan ingsun alika ing atasi panjenengan. Bi khidmatin klan khidmah. Tu silu ni kang iso nyambung apa khidmah atau kang iso nyampe apa khidmah ni ingsun ilai kamar yang panjenengan. Gusti kalau ngaror ngidul golek duwe, golek makhluk ini udah jenuh kalau ada jenengan. Mpun kalau tekdir sakit ngelakoni khidmah sing dadi no tok teng jeneng jenengan. Lagi kalau kulo golek jenengan, kulo ini sopan. Ada naruhan Jogja, mereka kulo ngerti mulang diutus pangeran. Kulo sowan jenengan mulang. Lain jenengan dari kulo sopan kulo, kulo sing sowan kok sopan sampai ini. Tapi jenengan sowan kulo ojo, mari ngel-ngel lo. Ojo kok terus bawa alat gus, bawa kesuwan suwan ini aku tak suwan rono lah malah ngel ngel lojo. Naran tu izin lojo repot mas. Ilahi hidup dengan insun. Kefa halikoyo opo yustad galu digawe dalil alika ing atas panjenengan opo bima kelan perkoro. Gua kang tema fi wujudi ing dalam wujud tema iku mustaqirun butuh ilaika maring panjenengan.
Kulo kok gawe dalil nak bumi ku nunjukno jenengan wujud. Wong wujude bumi wis butuh jeneng jenengan. Artinya jenengan luwih jelas tinimbang wujude bumi. Ayaku nono taono iku liwe rika kedue liyane jenengan minat zuhuri saking jelas. Apa ma perkara lesa kang ora ana apa mak laka kedue panjenengan. Hatta yakuna sehingga ana apa ma wa ya maiku almuziru sing ngetokno laka maring panjenengan. Iku makom paling dhuwur. Gusti kula goleki jenengan kok gawe dalil bumi langit iku keliru. Mergo bumi langit mawon wujude butuh jenengan. Mosok langit mbek bumi luwih jelas tinimbang jeneng jenengan. Mesti jelas jeneng jenengan. Mata zikta, kapan gaib panjenengan hatta tahta jadi gue butuh jenengan ila dalil dan maring dalil. Ya dulu kang nujuk nopo dalil ada kaya atas panjenengan. Kapan jenengan ora ketok tengkulo, nanti kulo boleh jenengan butuh dalil. Mata zikta, hatta tahta jadi ila dalil, ya dulu alika. Wa mata ba'udda, lan kapan aduh panjenengan hatta takuna singgo nopo al asaru biro pro asar, hiya yo asaru ala tikang. Tusi bukan nyampe nopo asar ilai kamaring panjenengan. Ini mon makome makom fana. Kapan jenengan ado bek kulo? Nganti kulo nak nuju jenengan butuh perangkat sing nyampe noteng jenengan. Wong jenengan ku parek. Malah nih kulo ora butuh perangkat sing dadi nopo kulo parek jenengan. Wong jenengan rata wato kok kulo butuh perjalanan. Ini kumpon pun makom nih kumpon pas wusul. Ilahi tu pengiran ingsun. Amiat picek. Mulane ulama iya mau bener, mau ora ulama ya cangkem elek tapi ulama. Ulama wis dukung ngeten. Amiyat picek Gusti. Apa aenon mripat? La taroka kang ora ningali apa aenon ka ing panjenengan alih ing atase aen prokiban ing zat sing ningali. Picek Gusti, tiyang sing ra roh nak jenengan ngontrol. Ora muni picek, picek. Sing ngendikan ulama, ulama wis dukung ngeten iku. Picek tenan mripat kok ora roh nak pangeran delok, Dik. Nggih. Nah sampai jauh rapi cek mau goblok dong noai. Ia sih ngomong kicap. Amiat tak mana ni dia rapi cek. Mau tak peta alus no. Amiat boten pirso. Ong kicap tu kok tak bacaan no. Jadi pangeran itu kok yang nggak bahasa kasar. Kok Nabi Yunus di sana pangeran it abako ilal fulkil masfun. Abako rujuk ini Nabi sinten Yunus. Abako mana ni tindak pemingkat. Minggal, rai so pepeh kue sopan terus it apa kok? Nalikane tindak sopan Nabi Yunus. Ya rai so, apa kok tetap mana nih? Minggal, apa kok mana nih? Tindak. Wong kudu ngaji mulane benro. Jadi pangeran nak duka itu ya, apa kok itu minggal. Mulane Imam Ghazali nak duka Gusti, kulo dadek no kados kawulo sing minggat. Mana nih minggat itu wong sing terputus. Nak ngerasa minggat terus, ngerasa butuh bek pangeran. Koyok minggat ya Nabi Sinten yuk. Yunus it abaqa ilal fulkil mashun fasaha mafakana minal mutahaddin faltaqamahul hutu wa huwa muli wa khasirat lantuna apa sofkatu abdin apa bisnisnya kawula sofkoh itu bisnis, dagangan ya mulanya tinggalkan fakir-fakir ada sofkoh sofkatu abdin apa dagangan kawula lam yas'al kang orang gawe sopo abdin lahu maring ikilah lam yas'al lahu min hubbika nasiran lam yas'al kang orang gawe sopo abdun lahu krono awai abdun dewi min hubbika sanging seneng panjenengan nasiban ing bagian tuna tiyang gagang sing ora dadekno orientasi entuk ridane jeneng jenengan menawa salike mulang ya golek ridane Allah kowe dagang ya golek ridane Allah kowe tengok-tengok ning omah ora mergawe mergo ora di dhuwit ya golek ridane Allah mergo kena mergawe malah utang ngalor ngidul ora di dhuwit kok kepengin mergawe tapi ke ya sing ngono utang yo niat golek ridane pangeran. Pangeran jembar, soalnya ditektir kuatnya. Udah semua, soalnya kabeh boleh ridane. Pangeran. Ilahi do pangeran ingsun amar tangutus panjenengan biruju iklan bali lal asari maring asar. Asar itu makhluk wow. Farci ini mongko balik no, faarci ini. Ya, faarci ini mongko balik no panjenengan ni ingsun. Bawa to farci ini diangsal ilaiha maring asar. Bikis wakil anwari klan pakaian kang yikun nur. Wahidayat ilistik sore lan hidayat dadek no perso. Hatta arjiya singgo bali ing suni leka maring panjenengan minha sangking asar. Kama daholtu, koyo oleh mat. Kama daholtu, koyo oleh suan ing suni leka maring panjenengan minha sangking asar. Ing sun suan masu nasiri. Hale sing dijogo rahasia ati ing sun alin nazari sangkini ilaili ilaiha maring asar. Wa marfu alhimmati lan duur himmai duur cita-citane. Anil itimat sangking ketanggenan alihah ing atasi asar. Inna ka'ala kulli syairing. Jadi gak mana ngeten. Gusti jenengan ngutus kula niku mangan ben waras. Ngutus ngombe ben seger. Kula bali malih. Jenengan ngutus kula asar iku makhluk.
jenengan ngutus kula mangan, nggih kula mangan Gusti. Jenengan ngutus kula ngombe, nggih kula ngombe Gusti. Tapi pas kula sowan jenengan kabeh ku beto nur, rupane nur iku kula ora iktimat, kula ora tau yakin nak mangan mari wareg, ngombe mari seger. Sehingga kula sowan jenengan selamat ati kula ora tau iktimat ambek asar. Iktimate namung kalian jenengan. Tapi kula tetep mangan, piye-piye perintah jenengan wa kulu wasrub. Tapi kula pas sowan jenengan persona ati kula masuna sirri anin nazar ilaiha wa marfu alhimmati anil itimat alaiha. Jenengan persona ati kula sangat-sangat tidak bertetanggenan ambek makhluk. Sangat-sangat terbebas sangka itimat ambek makhluk. Innaka ala kulli syai'in qadir. Dadi ngoten nggih mulane urip yo yo awor asar tapi kira tau yakin nak asar iku dadi iti ma tetap kita wakafa billahi wakila wakafa billahi syahidah. Ilahi do pengiran ingsun hadza utawi iki ku dzulli ina ingsun hadza utawi iki ku dzulli ina ingsun zahirun ku zahir bena ya teka ana ing ngersane panjenengan niki ina kula Gusti pun jelas wa hadza utawi iki ku hali ku kaadaan ingsun layak fa ora samar apa hali alika ing atase panjenengan. Mingga sanging panjenengan aku bugole ingsun alusula ing tumeka ila kamaring panjenengan. Kula kepengin tumeka panjenengan nggih ngangge nikmate panjenengan. Wa bi kalangan panjenengan astadilu golek dalil ingsun ale kang ngatasé panjenengan. Fahdini mongko kula aturi nunjukna panjenengan ingsun binuri ka kelan nur panjenengan ila kamaring panjenengan. Wa akim nilan kula aturi jumenengna ingsun ni ingsun. Wa akim lan kula aturi jumenengna panjenengan. Pasti mongkon nunjukno panjenengan ingsun binuri ka kelan nur panjenengan ila kamaring panjenengan. Wa aqim lan kula aturi napa? Jumenengno panjenengan ingsun bisit kul ubudiyati lan benering rasa kemawula bena dek ana ing ngersane jenengan. Ilahi dipiran ingsun alim kula aturi mulang panjenengan ingsun min ilmi ka sang ilmu panjenengan al-mahsuni kang den simpen. Wa sunni lan kula aturi napa jenenge jaga panjenengan sona ya sunu sonan sunnata sunama. Wasun lan kula aturi ngreksa panjenengan ni ingsun. Wasun ni sangka kata sunli terus diirgomno. Wasun lan kula aturi ngreksa panjenengan ni ingsun. Bisirri ismika. Kelawan rahasiane asma panjenengan al-masuni sing terjaga. Ilahi hakikni bi haqaiqi ahli al-qurbi. Hakik kula aturi maringi tahqiq panjenengan ni ingsun. Maringi ilmu hakikat. Bi haqaiqi ahli al-qurbi kelawan hakikat-hakikate wong-wong sing parep jenengan. Wasluk lan kula aturi ngambahno panjenengan bi ing ingsun masa lika ahli jazabi ing ambane wong-wong sing jazab. Kula ambahno tiang-tiang sing jazab. Nek seling pangeran lali. Tapi ojo koyo iki rasa bongo kowe terlali utang lali bojo malah ngel-ngel wong. Mau niku hikam mawon sing donga ngono kowe rasa donga wasluk bi masa lika ahli jazab. Oh, suara wali wis kudu weng malah. Oh, bengi wali, para pengiran, bengem, para kasus sih. Ilahi du pengiran ingsun, agni, kula aturi nyemugeno panjenengan ingsun, bitat diri kaklan oleh ngatur panjenengan. Jenengan semugeno antat diri sange oleh ngatur ingsun. Bon, kula percaya be aturan jenengan, kula ra perlu melok ngatur-ngatur. Waktia rika lan kelawan ikhtiari panjenengan limaring ingsun, an ikhtiari sange ikhtiar ingsun. Mun kula cukup kalan ikhtiar sing dipilih no jenengan, kula ngalah no pilihan kula piyam, wa'au kifni. Lan kula aturi mandek no panjenane ingsun ala marofi sitirori ingatasi markas ngeroso emergency ingsun atau darurat ingsun. Mergo wong nak ngeroso darurat dungane mandi, mergo syarate dungo mandi, wong kudu ngeroso terdesak. Ini ku mergo apa dawa amma yujibul mutorro ida tahu. Jadi dungo iku kowe dungo rasa terdesak. Terdesak ora ana sing mbok sawang kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ora kok dungo iku terus mlete eling perangkat-perangkate. Kena eling kowe di perangkat amal soleh berarti ke dungomu ora ngrasa mutor. Dungo mutor iku dungo ngrasa ora ana sing disawang kecuali rahmate Allah. Nah, mergo Allah janji sing disembadani dungane wong mutor amma yujibul mutorro ida tahu. Lain aku yang ramutor orang pati disembadani mereka dungam ngerasa di perangkat. Nang ngerasa di perangkat berarti kau ngerasa ramut. Dungane mutor biye gambaran yang Quran wazonu Allah malja mina wahi illa ilai. Mereka yakin orang no melayu songko Allah kecuali menuju Allah piam piam. Ilahi kebenaran yang sun akhir.
Kula aturi ngetokno panjenengane ingsun mimpi li nafsi sanging inane awak ingsun. Wa tahir nilan kula aturi nyucekno panjenengane ingsun misaki sanging kemamane ingsun wasir kilan sirik ingsun. Qabla khulu li ramsi utawa rumsi sirune tumekane mati ingsun. Jika klan panjenengan astan siru jaluk tulung ingsun, fansur mongko nulungnya panjenengane ingsun. Wale kaleng atase panjenengan atawakal utawakal ingsun. Jadi kula cerita sanad gini guys, jadi hikam nu murid Abdul Abbas Al Mursi, Abdul Abbas murid Abdul Hasan Asyadili. Mulane tiang sing ati hikam niku nggih mun sami kalian makam napa Asyadili. Tapi nak sampean kepada tarekat di daerah, tapi jelas sudah wi ulama ngoten. Abdul Hasan Asyadili murid Abdul Salam bin Masis. Jika kalian panjenengan astan siru jaluk tulun ingsun fansur mongkola turi nurung panjenan ingsun wali kalian ngatasi panjenan atau wakalu pasrah ingsun falah takil ni mongko amun pasrah panjenan ingsun jika nampun pasrah kulo tak urusi kulo piambak kacu wa iya kalian yang panjenan atalu jaluk ingsun falah tukhayib ni mongko amun ngerugek no panjenan ingsun wafi fadlika yang dalam fadwali jinan arhobu seneng ingsun falah takhrim ni mongko amun ngalang-ngalangi panjenan ingsun wali jana bikalan maring sisi panjenan antasibu gawe nasab ingsun. Jadi kula nu gawe nasab ya mek jenengan. Cara kula takoki mung karena akhir kowe sapa? Kula kawulane pangeran. Lah yo kawula sing ndi? Sing zamaning donya diurusi pangeran. Sing aku wujud yo kersane pangeran. Terus piye kowe? Wong aku yo kabeh kersane pangeran. Jadi wani gak nyentak mung karena akhir kan. Disentak bareng kena wani, Pak. Lah ben dredeg karek nutukno. Salam dredeg. Karek napa? Iya saya sing Omar masyhur. Kula nate ditani Habib Halim cerita keramatnya Sidina Umar. Sidina Ali itu penasaran. Umar itu kok keramat meletihnya ngono. Itu nak mati ya cikwani meletih itu orang. Uang kok anggar ini dunia nyentai. Uang kabe kok tau disentak. Alhasil Sidina Ali itu ngajak muka safan. Delok Sidina Umar pas kapun. Jadi aku piye. Barang didelok tenan. Muka nakir itu teko. Biwat jin ha'il. Biwat jin ha'il. Wah raine sewanger. Sidina Ali roh. Gabarno iku mripate iku kaya kendhil sing diobongi timah, mripate wabang. Muka nangker teko seru raine wabang wis sangar tenan. Sidina Umar iku tangi. Rumangsane Sidina Ali saiki kapok kowe jadi ngajake kowe wani kamane wani nyentak ta ora kamane wong kok ning donya anggere wong apa mbok sentak. Tenan. Bisa tak tenan kowe Umar. Kowe sapa wae? Aku mung karena. Kowe roh ngadepi sapa? Sapa? Aku kancane kekasih Allah. Sohibu ahabbil khalqi ilallah. Aku kancane wong paling disenengi Allah, yo kancane Nabi Muhammad. Kabeh opo? Sing sopan. Dengar. Malaikat bukan akhir balik matur Allah, ya Allah wonten kawulane jenengan sing mboten purun kula petuki pakai prosedur standar. Wah, akhirnya bi Allah malah diamuk mekar nangile yo kekasihku petuki ngono sing apik balik nek sopan. Macak biasa sopan. Ampunten nggih sangklet. Are. Lho jare Sidina Ali wong kok ternyata nyentakane berlanjut maksude. Lah saiki nek kowe bingung ning donya berlanjut. Biasa bingung ning akhirat. Lah kula biasa seneng mbek pangeran tok akhirat yo berlanjut. Wong kula biasa seneng bi falyatana. Ayo saiki sing biasa makom sempek ayo bahaya lho ana apa? Berlanjut. Wah, yo ana wong ngene iki crito ning dunya-dunya wali-wali wis sampai pangeran iku. Dadi semus. Dadi wali janabi ka antas. Lan ning sisi jenengan kula ngatur nasab. Maksudnya ngatur nasab semua status kula terkait jeneng jenengan. Dadi wong terkait jenengan kok disiksa malaikat. Ora iso. Lan ana wa ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mulane tak koyo mungkar nakir, kowe sapa? Aku kawulane Allah. Wujudku ning donya ya kersane Allah. Sing didik aku kekasih Allah Nabi Muhammad. Wis kurang apa? Wah, malah kata-kata akhir semriyo. Wah, pinter. Mlete culit. Tapi nek wali mesti dredeg. Oh, tak jamin malaikate mesti dredeg. Masyur ini di dunia keramat. Imam Malik di murid, di kanca ulama, kapundut. Ini wamin karamati Imam Malik. Mengenai Syed Muhammad Ali Mimono, Madhabi Imam Nabo, Malik. Oh, sonangnya pola cerita karamati Imam Malik. Barang kancanya sing alim mati, takoi malaikat. Merobuka, waman nabuka. Imam Malik teko. Malaikat, kue roh iki sopo. Rambut yang ngertot. Iki ulama kancaku. Ulama kubo takoi. Mereka malaikat, ini serasa takok rasa.
Wah, awak gak ngregani kok. Wah, awak kok. Takut. Ya pancen iki kemungkinan ngoten niku. Piye-piye ana wong-wong kekasih pangeran sing wis uripe kuwi pangeran. Ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Malaikat nak ngadepi para wali kon muni nahnu auliya hukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dadi malaikat mungkar nangkir ya malaikat. Malaikat nak ngadepi waline pangeran kudu kon muni innal ladzina qalu rabbuna wa summas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu allah takhafu wala tahzanu. Nak kowe wali tenan hubungane malaikat mbek kowe malah malaikat mungkar nakir teko malah teko-teko muni allah takhafu wala tahzanu. Wis ora usah wedi, ora usah susah, aku iki balamu. Lah malaikat kowe ra wali, semangat ra kowe semangat dong kowe ra wali. Roh raimu tok kok ning donya bedigasan. Kecekel. Kecekel wis saiki. Tapi nek kowe wali, malaikate kena tugas kon muni Allah takhafu wala tahzan. Kemilan iki. Mila malaikat sing tegas apa sing mulane cocok kabeh dipadakno. Ya mulane sakjane nalkin wali ku ya ora pas. Sakjane. Tapi masalahe kan padha ora roh ya wis talkin ae proses. Prosedur. Aku njoro wali talkin tenan wali. Wah, mlete tenan mudin iki. Iso bae nang arek sabdo kodir jalan iki. Kono kanca bae malaikat wowo. Kono jagongan disambut malah mbok warai marebuka. Wah, paling njoro sabdo kodir mudin kuwi apa arah mudin. Wis tapi yo maklumi kabeh wali ku sayang mbek umat e Kanjeng Nabi, tapi paling ya udah sayang, ya sepi-pi, tugasnya, gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Kabeh wali, kalau Syabdul Qadir mesti sayang, kabeh umat Nabi, mesti disayang, para apa? Wali, jadi titipannya kanji Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Makanya Syabdul Qadir kecewa ambil uang, terus maksudnya itu, kadang-kadang maksudnya dibatal, lo. Ngilingi itu pipi umat Kanjeng Nabi. Makanya masyur, udah ada mangkel ke Khalifah, apa? Ini gue apa jenisnya? Tufahah, ini apa? Apel, apel diperes jadi getah. Ngamuk deh, mereka khalifah biasa untuk sumpah. Tapi akhirnya Abu Bakar sadar, laula hurmatuti solihi bi rasul. Aku gak ngilingi kena hubungannya dengan kanjeng Nabi. Mesti darah ini kecer-kecer nganti ke doma. Ujung-ujungnya dibatalkan mereka ngergani kanjeng Nabi. Mana wong nak wali tenan, nak kecewa sampai umat Nabi ya timpet. Meskipun ya kadang miso, tapi bar ya timpet. Tapi sifat umat Nabi wal afina anin nas. Napa? Wal kafini nal khaitho wal afina. Kula kadang ya ngempet. Kula rumah samur atau mangkel be koyo pula balik. Tapi kan kena etika kudu ngempet. Ya tak empet. Terus wal afina ana tak sepuro. Tapi kula beku makom wis dhuwur gak tau kecewa, tak anggap ngene-ngene ya kersane pengiran. Kowe nasapem ditakoki, kowe digawe ngene iki rumah samu kersane sapa? Ya kersane kan kira rawani kowe. Kira koyo mungkar nangkir kula ora wani mbek jenengan rawani. Wong kumur. Kondang dengan si Dina Umar. Ayo, siapa yang wani ini? Ayo, direncana, no. Jadi nabi mati konsultasi ke psikolog. Gimana menghilangkan grogi? Oh, konsultasi sih. Oh, tapi semeriang, Pak. No? Tapi tak jamin. Gitu. Terus itu tidak seluruhnya. Jadi yang ngadepi mungkar nakir begitu tidak seluruhnya. Jadi nak para pangeran tenan tetap innalladzina qalu rabbuna wa tsummastaqamu mesti tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wong nak para pangeran tenan pas sampai mati. Masih Israel rawuh yo. Assalamualaikum wis wae mati nang cono cepet mlebu swarga. Kok mungkar nakir yo padha nyambut. Wis ngono. Terus teko wis kaya iki turu nganti ngenteni kiamat mlebu swarga. Kowe ben ro swarga munggah didudono. Didudono wis yo. Kulo ben mlebu gak iso urung wayahe terus turu. Tapi dak kowe ra jelas. Malaikat wis gemes wis suwi. Ketemu pertama wis. Wes. Tak entai iki. Wes disloro. Cukuman ngono yo. Nah iso. Wali jana bikala maring sisi panjiran antas ibu gawe nasab ingsun. Falatuk ini mengamun ngedono panjiran ingsun. Wabiba bikalan kelawan ing pintune panjiran akifu mandek ingsun. Falatat terus mongko ampun nolak panjiran ingsun. Kulompon mandek teng pintune jenengan Gusti ampun tolak. Ilahi hidup pengiran ingsun.
napa niku? Takut dasane. Takut dasa bersih apa ridho kabar ridho panjenengan. Antakune ento ana iku laku kediri dene panjenengan apa illat napa illat minggat sange panjenengan. Fakifa moko haliko ya apa takuno napa illat. Laru maring ikilah ridane panjenengan ku illatan dadi illat mini sange ingsun. Ridane jenengan iku mumpun kersane jenengan. Gak mungkin krana ngamal kula sing gak dene ridane jenengan. Wong ngamal kula niku anyar, ridane jenengan iku kok nak jenengan ngersakno ridho kula nggih ridani kelawan sifat abadine jenengan. Nggih niku ora butuh beneri kula, mok butuh kersane jenengan. Tapi iki makom wali, nek makome kita nggih golek ridho liwat amal. Ya. Tapi termasuk amal jeniku yakin nek amalem kersane Allah. Antaute panjenengan ku aldhoni yudat sing ora butuh bidati kaku andate jenengan. Jenengan niku kelawan date tok niku pun boten butuh liyane. Terus antagoni yon bidatika an ayyasila. Engen to tumeka ile kamaring panjenengan apa anafu kemanfaatan minggal saking panjenengan. Fakifa moko khaliko ya pola takuno ora ana panjenengan nggo niyan niku semugi andi saking ingsun. Jenengane ora butuh kula. Lain nek donga kadang-kadang ngoten kados donga Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku nate diundang ning salah satu jenazah wong mati. Dintani wong akeh jebule dungane mong ngetok. Gusti, jenengan nak tetep pangeran tanpa nyiksa niki. Artinya nyekso niki ra kebutuhane jenengan. Kalau gak kebutuhane jenengan ya ora usah lakoni. Terus mulai. Keluargane iku mangkel dinteni tenan-tenan mau ngomong ngono tok terus mulai. Akhire mayi keluargane dipeni ketemu mayit iku. Kowe kudu matur nuwun mbek Imam Syafi'i baro kale dongane aku ora disiksa pangeran. Ya donga wong ngono tok. Gusti jenengan tetep pangeran tanpa nyekso wong niki. Artinya nyekso tiyang niki mboten dadi kebutuhane jenengan. Nara jadi kebutuhan jenengan ini rasa siksa. Ora butuh kok lakoni. Mulai. Tapi wali mandi. Karena gerdungu-dungu wa anta holiun an azabi jenengan ora butuh. Iku wali-wali. Jadi wali-wali aku nak nyifati pangeran niku. Semua terus manja kayak pengen terus mulai. Tapi wali. Nak kau dungu ya sing suwi. Wabdil huzaujan khairan min zaujin. Wadaran khairan min zaujin. Sing suwi. Wong suwi wae ra mandi apa meneh. Wong kaya wong nak ra wali ora usah ana wali lho, biasa wae standar napa? Standar. Wong nak wali kuwi wajan mlete tenan wali, tapi mlete wali ya bener. Sabil Qadir mlaku-mlaku ana wong disiksa ning kuburan krungu. Dua mok malaikat. Gusti, niki nate ngaji bae kula. Senajan to mok nate tok. Ora pantes disiksa, langsung gak disiksa. Piye wong ngono. Mok nate ngaji tok. Pemula yang khatam hikam, wah mah. Semalah. Lala-lala jelas, semalah jelas. Khatam, orang paham tapi apa? Semalah tak kok ibuang, khatam, khatam. Lho paham, lho kok paham? Nah tak kok ibuang wale, lho paham, apa kok paham? Tak kok. Semalah ibuang, tak kok paham. Anda di panjinan algonida sing semugi bisa tiga kelantar panjinan anak ya silam. Ilaika anak uminka fakih falata kuno konian ani. Ilahi inal kodo asa temne kodo wal kodo rolan kodo rigo lapen iku ngalan opo kodo kodo ling isun. Kulo mbon kalah be kodo kodo rigo inal hawalan sa temne hawa nafsu kiwasa iki syahwat dikelawan tali-tali syahwat. Iku asar roni iku mbui opo hawa ning isun. Kulo mbon kalah be sahabat-sahabat kulo. Kulo mbon disandra be nafsu-nafsu kulo. Fakun mengkono panjenengan anta ya panjenengan ku annasira iku dat sing nulung lima ring ingsun hasatan surani sing nulung panjenengan ingsun watan sura lan nulung panjenengan bi kelawan ingsun wa aghnini lan kula aturi nyembugena panjenengan ingsun difatika kan fadore jenengan hatta astagnia sehingga semoga ingsun bi kelawan panjenengan antola bi saking golek ingsun mbon jenengan ampun nutut kula kula niku namung tiyang sing urip be fadore jenengan hebat tenan hikam maksude ngene. Jenengan niku ampun nuntut kula, kula niku urip nggih ambek fadhole jenengan. Kula ngeten kabeh nggih ambek fadhole jenengan. Jenengan ampun nuntut kula, kahanane kula nggih kahanane fadhole jenengan. Wis wong kok parek pangeran wis ngono kabeh kuwi. Dadi malaikat ora bakal doyan nyiksa kowe, mergo kowe kahanane fadhole. Fadhole napa? Pangeran. Ngono niku kudu wong kudu eling terus fadhole pangeran inna wa la du fadlin. Alam nas, kita kudu yakin, urip pamuf malane bener. Piye-piye kita ono, iku kersane pangeran. Malane sayyidul istighfar, nama Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta kholaktani. Ini disebut pertama kholaktani. Gusti jenengan kadung gawe kula. Gara-gara jenengan kadung gawe kula, akhirnya kadang-kadang kula niku ya ora pati nurut, kadang-kadang ya maksiat. Gara-gara ono ya maksiat ba.
Tapi kula nggih jenengan paringi nikmat. Abu laka bi nikmatika alayya. Tapi kula nggih fair wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba. Allah anta. Antau de panjenenganku Allah diku zat asyraqat kang dadi bersinar apa alan waru pira-pira nur fi kulubi auliyaika lan pira-pira atine wali panjenengan. Hatta arofu sehingga ngerti sopo awliya uka kaing panjenengan wawah haju kalan nauhidna sopo awliya uka kaing panjenengan wa antau di panjenengan ku Allah zidat azal kakang ngilangi panjenengan al-akhyaro yang sifat-sifat kelianan mingkulu biahbagi kasing piro-piro atine kekasih-kekasih jenengan hatta layu hibu sehingga ora seneng sopo kekasih jenengan siwa kaing saliane panjenengan walam yal jau lan ora moro ora nopo jeneng iltijak gimana namanya nopo ngungsi sopo para wali ila ridika maring liyane panjenengan. Antau te panjenengan al-mu'annisu zat sing maringi aring, maringi nyaman. Ki kuna manane aring ya, maringi nyaman lahu maring auliyaika. Haitsu aw hasad humul awalim. Nalikane naringi apa maringi asing hum ing auliyaika apa ala walimu pira-pira alam. Terus lahu maring auliyaika. Lho, aw hasad hul awalim. Wa antau te panjenengan ku Allah zidat hati takang nunjukno panjenengan ku ing poro awliya aka. Hatta stabanat sehingga jadi pertelo lahum ke dua awliya iku apa alma alimu piro-piro alamat ning jenengan. Mada wajada man fakodaka. Mada ing apa wajada metui sopaman wong fakodaka ang kelangan sopaman ka ing siro. Nggak ada orang yang dicapai di dunia. Wong sing kelangan pangeran podo karo ning dunia ndak mendapat apa-apa sama sekali. Wa mal ladzi faqata kaman wajadaka wa mal ladzi lan ora ono te wong faqata kang kesepen wa mal ladzi faqata lan ora bakal kesepen sapa man wong wajadaka entuk sapa man kaing panjenengan dadi wong sugih kaya apa nikmat kaya apa ning donya iku dianggep ra menemukan apapun saat ini ndak menemukan Allah. Orang yang sudah menemukan Allah tidak akan kehilangan apapun. Dianggap wis kasil kah? Kasil. Lakut kobra teman-teman tuna sapa man wong rodia kang rido sapa man duna kang saliyane jenengan badal yang dadi pengganti. Wong kok rido galiane Allah, iku wong sing tuna. Wakot kesiran teman-teman tuna sapa man wong. Bago kang golek iso man angkasa ngisi ro mutahawalan enggon pindah. Wong kok kepengin beranjak sangka Allah, wong geblek. Ilahi do pengiran ingsun kaya fahale kaya apa yurjaden arep-arep apa siwa kaliyane jenengan. Wanta halewete panjenengan kumakotok tak, ora mutus panjenengan aliksana ingati. Uang kok golek iliani jenengan ngulau apa? Karena jenengan gak berhenti-henti melakukan ihsan. Wakefa halekoya apa yutlabu den supri. Sopo minwerika saking saliani jenengan. Toh wanta halewete panjenengan. Iku ma badal tak, ora tau ganti panjenengan. Adatal intinane adat marini. Adat marini. Kok kula golek iliani jenengan? Iku piye wong jenengan piyambak sing hanya selalu duwe adat apik, ora tau genti adat apik ambek adat ngene wae. Kowe ngukang aku melarat nyatane yo mangan, kowe ngukang aku susah nyatane nang guyu yo banter. Kowe munamuni susah ra iso turu, utang akeh nyatane bariku turu patang jam. Munamuni ra iso turu jebule nak turu yo ngono. Ora aneh-aneh. Kowe munamuni bojo tukaran terus anakmu yo akeh. Jadi uang itu sekarang ambil bukti. Munamuni wedi neraka nangis bariku mangan nganti glegeken. Ayo kok ngono wae napa? Bariku nunjukno nek Allah ora tau ngilangi adat maringi apik. Allah medekno kowe ning neraka nyatane kowe yo happy-happy wae. Mergo saking apike Allah muga-muga ora krana atose apiki kita. Wis ngono ae. Dadi nek guyu ora krana atos atine krana rahmate Allah. Ya man hidat azako kang ngicipno sapa man ahibba asu ing pira-pira kekasih Allah. Halawatamu anasati ing manise muanasa, manise bernyaman-nyaman ambek Allah. Zat sing maringi para kekasih iku mesti nyaman hubungan ambek Allah. Faqamu mongko padha jumeneng sapa ahibba Allah. Bena ya de ana ing ngersane Allah mutamalliki na hale asik kabeh. Tamalliku asik. Ya man hidat waya mana hidat albasa kang enggok no sopo dat aulia aku ing pura-pura kekasih Allah malah bisa hebat di ing pakaian-pakaian hebat. Jadi wong nak wali tenan sih diwibawa sering guyon lah asal wali tenan tetep diwibawa mergo diparingi Allah faqamu mongko padha jumeneng sapa para aulia bi izzati iklan keagungane Allah oleh jumeneng mustaizina hale wong sing terhormat kabeh.
antau te panjenengan azzakiru tat sing eling mingkop lidzakirin sejurunge ilinge wong sing eling wa antal badi wa antau te panjenengan al badi sing ngawiti bilisane kelang lakoni apik mingkop ditawajjuhil abidina sejurunge madhepe wong sing ahli ibadah sampean saiki tak bedheki kowe nduwe dhuwit 1 juta terus kowe sedekah nang mbek kiai 1 juta kowe ngamalem apik sedekah ning kiai mbek kersane Allah dadekno kowe wong apik di sini dhisik kersane Allah dadekno kowe wong ape menane jenengan iku apik sedurunge wong liya ngalakoni apik. Dadi kowe yo ya kowe kok gumun muni amalem sik lagi entuk ridane Allah. Lho Allah kok keselip kowe? Allah kok keselip kowe? Dadi kiro Gusti kula entuk ridane jenengan muga bar sedekah. Lho kersane kowe apik dhisik kersane Allah ta dhisik ngamalem? Kersane Allah. Ana jo GR, apik ya apik ae ra usah apa. Wa antau te panjenengan aljawati ku zat sing maringi. Antau te panjenengan al jawab tugas sing akeh lumane bil atau iklan peparing min kopri tola pitoli pin sedurunge jali wong sing jalu zaman kowe cilik tau gak ndonga yo seneng ora tau ora iso ndonga tapi wis seneng dolanan ngalor ngidul main nek keran karnaval wis seneng anak kula nak karnaval seneng ora karuan padahal wong jaluk seneng lah kowe saiki jaluk seneng ora iso mergo tau hitam jeblok tau hitam jeblok amale pah poh tok. Awal wis apian sedurunge mbok jaluk, paham ya? Jadi jaluk mau prosedur pantes-pantese kawula niku jaluk. Lah kowe coba dadekno aku jaluk ben dikei pangeran. Lho sedurunge kowe jaluk iku Allah ngersakno. Paham ya? Jadi kowe sedekah sak juta iku kowe sedekah sak juta ambek Allah ngersakno kowe dadi tukang sedekah disini. Dhisik kersane Allah nedir kowe dadi tukang sedekah. Tetep Allah luwe dhisik sedurunge apike wong sing apik. Allah mari ni sedurunge kowe jaluk. Ya nggih to, misale Allah ngrencanakno kula. Suatu saat bahak iku di dhuwit dikai wong Jakarta. Wis terus suatu saat aku ditegir donga ya Allah kula nyuwun dhuwit. Terus Allah gerakno atine wong Jakarta ngekek dhuwit kula. Saiki wong Jakarta iku di dhuwit ya kersane Allah. Sing gerakno atine ya Allah iku wis didesain Allah. Termasuk Allah desain kula ditegir itu donga. Wa antau te panjenengan kok Allah habudat sing akeh paringe. Suma anta mengkonuli te panjenengan lima maring perkara wahab takang maring panjenengan naing gitu. Iku minal mustaqridi na sanggeng zat sing nganggep utang. Iku api pangeran. Kue diparingi duit Allah sak miliar, diparingi duit Allah sak juta. Bareng diparingi duit Allah sak juta, ya yakin tenan aku duit oleh Allah. Bareng buat sumbangno masjid atau buat sedekahno ning fakir miskin, Allah nganggep utang. Masa Allah kawula aku cah gelem sedekah ambek ulama sak juta, gelem sedekah ambek fakir miskin ambek masjid sak juta. Duh cek api tak anggap utangku. Sampai Allah digenteni. Wong duit 1 juta kok Allah bareng gua amal lo Allah ngerasa utang terus digen. Nak genteni lu weh ah. Akeh mang dalladhi yukridu wa kordon hasanan fayudu ifahu lahu at'afan. Akhirnya mulai dari hikam. Cek api jenengan. Jenengan sing maringi duit. Bareng kula sedekah no jenengan nganggap duwe utang. Terus jenengan sahur lu weh. Akeh. Cek api jenengan maringi kula jenengan. Untuk hidayat terus sholat bareng wis sholat mergo hidayate Allah sawise sholat kita engko neh diganjar mlebu swarga dadi wong kok zat kok apike ngono dadi iki hikam manja-manja be pangeran nyifati pangeran zat kok apike ngono lha kuwe saking suwene melarat nganti karo apike pangeran innalillahi wa inna ilaihi raji'un wis musibah kere-kere akitan mareni oh saiki iso ndonga eling keremu. Oh, senggere-gere engko bengi nak tahajud Gusti sik saeni jenengan. Wong liya guyu wajar mergo dhe dhuwit. Kula guyu mergo rahmate jenengan. Wong ae engko bengi pas-pas ngono ya, paham ya. Sing rame kene pas-pas sing rae. Nganti setan ra iso ngridu kowe si eling sisi-sisi marat, paham ya. Nanti entek kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika fal yafrahu. Ilahi tu pengiran yang sun utlub kula aturi gulai panjenengan yang sun birahmati kang rahmat panjenengan. Hatta asila sigo tu mengkau yang sun ilai kamarin panjenengan. Wajib nilan kula aturi narik panjenengan yang sun biminati kang lan rahmat panjenengan peparing jenengan. Hatta ubila sigo madep yang sun arika yang atas panjenengan. Akbala yubilu ikbalan. Ilahi tu pengiran yang sun inna rujai saat ini arep-arep yang sun ulayang kotiu. Iku ora bakal putus apa rojai angkasa yang panjenengan. Wa in asoi tuka senan jodoh durakani yang sun kain panjenengan. Kulo pas maksiat lah tetep arep-arep rahmate jenengan. Kama anak kofi koyo
sak temene wedi ingsun la yuzayiluni iku ora bakal ilang, ora ilang apa khauf ini ingsun wa in atok tuka senajan to taat ingsun kae panjenengan iki makome wali kula senajan to pas maksiat tetep arep-arep rahmate jenengan kula senajan to pas taat nggih tetep wedi napa jenengan Ilahi dopera ingsun kot dafaat ni teman-teman dorong ni ingsun apa al-awali ngupiro-pro alam ilahi kamaring panjenengan. Apa sing kula alami teng dunya semuanya mendorong supaya saya terjatuh dan terlempar menuju jenengan. Wakot au kofani lan teman-teman ngandek noni ingsun apa ilmu ingsun. Dikaromika kelan lomane panjenengan. Alai dikaromika alaika. Wakot au kofani lan teman-teman ngandek noni. Apa ilmu ingsun, yo bikaromika kelawan sifat mulyane panjenengan alika ngatasi panjenengan piyambak kemana. Pada akhirnya aku berkesimpulan, sifat mulya lomo ngramung panjenengan. Ilahi do pengenak ingsun, kefa halikoyo po akhi buturo ingsun, tau anta halite panjenengan amaliku harapan ingsun. Kulo ning dunya ora bakal tuno, mergo jenengan dadi puncak angen-angen kulo. Mereka yang aneh akhirat rasa wedi, anggar jenengan dadiana Allah as-somad, Allahus Somat. Allah itu muara dari semua keinginan kita. Kowe kok ning dunia akhirat selamat. Kulo ora bakal cilaka Gusti wa anta amali. Kaifa akhibu wa anta amali. Am kaifa ana ta khaliqa ya apa uhanudin hina ingsun. Wa alaika lan ing atase panjenengan muttakali uti pasrah ingsun. Kulo ndak bakal terhinakan wong kulo pasrah ya jenengan. Amalan iki cekel tenan gitu. So, jenengan yakin ning dunia akhirat ku mulya. Mergo jenengan tetanggenan ambek Allah Subhanahu wa taala. Ilahi do pengiran ingsun ke fahali kaya apa ataizu ngrasa mulya ingsun. Tawa anta halite panjenengan. Fi zillati ing dalam sifat ino arkasta manggokno panjenengan ingsun. Rokas mertas sing kon. Kula kok teng dunya ngrasa mulya iku piye? Wong jenengan memasang saya sebagai manusia hanya punya sifat hina. Tapi amke fana to khalifa ya apa la astaizi orang rasa mulya ingsun bahwa ile kanan maring panjenengan nasab ta bangsakno panjenengan ingsun tapi kula ora mulya ya ora iso Gusti piye-piye kula nu gaweane jenengan mosok gaweane jenengan tak anggap barang elek piye-piye iku produke pangeran mosok produke pangeran mbok anggap elek mulane kowe tetep spesial lha kok spesial gaweane pangeran oh gaweane arsitek apik mrene gaweane pangeran ya kamu ngendikan ngono Gusti kula kok ngrasa mulya iku piye jenenge manusa anane ino. Kang kula ngrasa ino sepundi piye produke jenengan, produke dadi hebat pasti produknya hebat. Yo nemu munajat ngene iku yo. Tapi kan aku ae bo ora tok ati. Am kaifana to khale kaya apa apa kira ora butuh ingsun. Toh wa antau te panjenengan iku ala didat. Fil fakri kae ing dalam fakir akom ta jumeneng panjenengan ingsun. Kula ora fakir ku piye? Panjenengan nggih manusa iku fakir. Oke. Lah yo kula ora fakir piye jenengan ge manusa iku fakir. Am kaifa aftakiru. Api khali kaya apa fakir ingsun wa anta khaliute panjenengan ku Allah didat. Sing bijudi kakan kelawan lomo panjenengan akhnai tani maringi subeh panjenengan maringi subeh panjenengan ingsun. Tapi kula kok fakir ge boten panjenengan dat sing maringi ku rasu. Oke. Antau te panjenengan ku Allah didat la ilaha huiru. Kang ora ana pangeran liyane jenengan. Terus ta'arruf talikul disein. Fa'at fama jahila kaseun ta'aruf ta memperkenalkan diri panjenengan ta'aruf ta iku ngenal-ngenal lo panjenengan iku lisein maring apa wae fama jahila mengko ora bodho kae jenengan apa seun apa wae jenengan iku zat sing bisa dikenal oleh siapa saja kudune ora ana wong ora roh jeneng wa antau di jadinan ku Allah di ta'aruf ta kang ngenal lo sira ilaiya maring ingsun fi kulli sein maring ing dalam saben-saben perkara Mulane faro'a itu moko ningali ingsun kae panjenengan tak ningali zahiron ingkang zahir fi kulli shay'in ing dalam perkara apa ae jawe hikam jenengan iku zat sing muncul di setiap saat ada apa saja maka saya melihat jenengan faro'a itu ka zahiron fi kulli shay'in fanta moko de panjenengan ka zahiru zat sing zahir fi kulli shay'in maring saben-saben perkara ya man hizat istawa kang istiwa sapa man istiwa kang munggah atau kang wasai sopoman bi rahmaniyati kelawan sifat rahmani Allah istiwa ala arsihi ing atase arasi Allah fasara mongko dadi apa alar su aras dadi ku weban iku dadi barang sing gaib sing keblesek sing ke pendem fi rahmaniyati ing dalam sifat rahmani Allah kama sorot kaya oleh dadi apa al awalimu apa pira-pira alam weban iku dadi keblesek fi arsi ing dalam arasi Allah arah sing gedhe keblesek ora ana levele dibanding Allah.
alam sak mono gedhe nek keblesek ora ana bandingane dibanding aras. Aras gagahe ngono trimo keblesek tercengkeram dalam rahmaniae Allah. Sekali gak dirisi Allahan. Muhiqatil asar bil asar. Wa mahautal akhyar bi muhitati aflaqil anmar. Muhiqat dan habus apa al asaru pira-pira asar bil asari lan asar. Dunya iku angger asar makhluk engko yo ilange makhluk. Nggih makhluk, nggih ilange makhluk. Terus wa mahauta lan menghapus panjenengan al ahyaro ing sifat sifat liyane Allah. Bimuhito di aflaqil anwar kelawan terlipute piro-piro cahaya. Piro-piro cokrowalane cahaya. Di mana ini ngeten gitu. Terus alam itu saling menghancurkan. Misalnya terane wong fasik, itu ya rubah-rubah. Tapi saling menghancurkan. Jadi misalnya ilangi wong seneng dangdut, mungkin ono pop, lagu pop kok ilang mbak rock, kok ya ilang meneh. Disek wana maksiat bentuknya sinden. Sinden ilang, dihilang no ambek dangdutan. Ya semuanya. Alam ini saling menghancurkan, saling menghilangkan. Taat yang ngono. Trene taate wong dhisik biasa iki yo beda padha-padha to. Sing kok iwak sing wis wujud dipangan iwak sing wujud saling menghancurkan. Tapi sumben sing penting kita iku wa mahautal anwar aghyar bil muhitati aflaqil anwar. Tapi sing kita butuhno iku sifat-sifat sing ora mengarah ning Allah muga-muga ilang. Nggih sifat aghyar, sifat sing dadekno kowe lali sangka Allah muga-muga ilang bil muhitati aflaqil anwar. Ya man hizat ikhtajaba kang ihtijab sopaman. Maksudnya ihtijab itu gawe hijab sopaman. Si surah dikau diisi. Ing dalam pagar-pagar. Surah dikau ini semacam pagar sing. Ya pokoknya surah dikau itu kemana sarodik surah dikau ini. Nopo ya. Nopo nak gigi kurang mana nih. Surah dikau katus pagar kata nopo. Ya pokoknya ngotong lah. Yaman hizat ikhtajaba kang ikhtijab sopaman fi sarodika diisi sarodik surodika surodika ini jamai sarodika diisi yang dalam biro-biro batas-batas keagungannya Allah antudrika yang nyento medu'i yang Allah balap soru biro-biro pening jadi sarodik, sarodika ini semacam pagar dan orang kok Allah gak ada pagar Allah itu gak tersentuh Allah itu saking agungnya gak tersentuh tapi yaman hizat ajalah yang bertelah sopaman bikama libahai kelawan sempurnane sinare Allah. Yaman hidat tajala kang bertelo sopaman bikama libahai kelawan sempurnane nure Allah. Jadi bahai itu maknanya nur. Nur sing mencorong. Fatahak kok mongko dadi nyoto opo azumatuhu. Opo sifat agungnya Allah. Al asroro ing biro-biro atine poro wali. Manan asroro ini gulubal asroro. Gulubal awliya. Sefa halikoy opo takfa samar panjenengan. Wa anta halite panjenengan azwiru sing zohir. Jenengan kok samar piye, jenengan di sifat zohir. Amke fano tak halikoy opo tazibu hoi panjenengan. Wa anta halite panjenengan arroki bul hadir udat sing neliti al hadiru kang hadir. Wa wawu di awayu al muwafiku wa bihi nopo nastain. Terus ini nopo munajati hikam ya wawu ya. Masalah sanad menurut terang nopo. Abdul Hasan Asadili ini juga ada murid namanya Abdul Abbas no? Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi itu muridnya paling alim di Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini itu sekarang hikam ini. Mulanya Tariqah Asadili itu khasnya itu Al-Farah Billah. Wong kudu seneng mbek pangeran. Seneng, nyaman. Sampai Abdul Hasan Asadili nanti ngendikan. Aku tahu muka syafah ketemu pangeran. Terus takok maknane min syarril waswasil khonnas. Terus dijawab ya pangeran, khonnas iku li sadali kue dilengno sisi-sisi elekmu. Dilalekno sisi-sisi apikmu. Akhirnya bebek aku rapati seneng. Mulane wong kudu eling sisi-sisi api ben tetep seneng Allah Subhanahu wa taala. Misale kue tau dosa, tau maksiat, terus kue nangis tobat. Kue terus eling ya Allah sik saene jenengan. Wong kula tau maksiat kok jenengan paringi paringin apa? Toba. Jadi kudu eling ngono terus. Pokoknya sekali ada sisi yang baik harus kamu ilingi.
mergo dikhawatirno nek kowe ireng sisi eleke elekmu kok kowe putus sesasa iki eling-eling mlane jare aku rasane sadali wong iku kudu eling nikmate Allah ben dadekno seneng Allah piye seneng Allah tujuan hidup lah wong iso seneng nek ndelok sisi-sisi positif positif misale kowe di bojo judes walek judes ngamuan iki sabari wae. Iye baru kaya bojo miki kowe di status duwe bojo. Nah bojo ilang malah kowe jenenge dudo. Status dudo ku repot. Masih judes-judes ngono lah sing dadekno kowe ra di status dudo. Wong ra di status dudo gagah to. Gagah, ana jane omah ngempet tapi statusnya napa? Ora napa? Ora dudo. Dadi hikam eling-eling terus. Hikam niku sekarang ambek Ibnu Athaillah As-Sakandari yang mbake murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas itu bukan mati ngarang kita. Beliau sing ngarang adalah muridnya sudah dimoncer. Terus hikam itu disarai Ibnu Abbas. Ini kitab sing kula beton sarah. Sonten sarah malih namanya Iqazul Himam. Sekarang insya Allah namanya As-Sayyid Ahmad bin Ajibah. Di kula niku nate sinau sarah niki, nate sinau sarah Iqazul Himam. Tapi intinya kabeh khas hikam niku wae. Sampai pengarane ku manja. Manja pol. Mulane khas-khas iki Jawa iku rileks. Mergo terinspirasi ben apa? Hikam. Nah, kan Jawa diceritani muridé nakal, bulat mung guyut tok. Iya bocah macam-macam. Terus ilinge iku rahmate. Ilinge iku napa? Rahmate Allah. Kula suwun senajan to sampean dereng iso nglakoni wae kudu yakin. Yakin anu yakin asing tidak ono hikam musal-sal ngene wae. Ibnu Athaillah As-Sakandari ini ku muridé Abdul Abbas Al-Mursi, muridé Abdul Hasan As-Sadidi, muridé Abdus Salam bin Mu'assis terus ngantos Kanjeng Nabi. Nah sanad teng mriki nggih kula pun matur nggih. Dadi sanad teng mriki misale kula Mbah Mun terus Mbah Zuber, Mbah Fakir Mas Kumambang, terus Mbah Mahfud Termas. Ini ku muridnya sekarang Iyanatut. Tapi sanat misalnya Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Karim muridnya Mbah Asim, Mbah Asim muridnya Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Khalil itu menangis saya nawi nama. Terus Mbah Khalil Bangkalan kita nanti ngaji teng pondok situ kiri. Mungkin ya sami. Yeah. Terus silsilah kita itu jelas. Tapi mulai dulu tradisi ini ulama itu qaddimit diroyah ala riwayah. Apa qaddimit diroyah ala riwayah. Jadi wong kudu disikno dedikasi ngalah non apa riwayah. Jadi ini kalau anggap khatam kalau lebih jarang niat ngaji malih. Tapi kalau ini gak ada azam duka kapan pokoknya kalau tetap ngaji, tapi untuk kapan mesti kita yang permanen ngaji jalan. Pokoknya kalau pesen kitab hikam ni, kitab sing musalsal, sing jadi tradisi ni ulama seluruh dunia. Ni gua sinton sing arang ithaf ni gua Sayyid Zabidi. Ni gua sanate gede dekat. Kalau nate gada sanat Sayyid Zabidi ni gua misalnya kulo naos Bamun ngaji Bazuber ngaji Mbah Fatih Mas Kumambang, Mbah Fatih ngaji Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud gak ada Abah Halim, namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah ini dia Abah Alim Al-Lama, namanya Ki Abdul Manan. Jadi Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Mbah Abdul Manan itu menangi sekarang Ithaf. Nah ini Indonesia sekali alim-alim tenan. Kusanate meyakinkan, jadi Mbah Abdul Manan, Mbah Mahfud. Ini muridnya sekarang Ithaf Sarai Islam. Ada wong alim Indonesia sekali alim yo alim tenan. Mergo cara sanad niku napa? Meyakinkan. Pun ngal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi bil al-mizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa zinatal arsh.
Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntalilam wa mablaw al-riba wa zinat al-ras. Allah.